siang menika. Keluarga agung saking seni uklik campur sari putuk pule mijil saking laladan ngelampin ngambun Bojonegoro ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mas Fahri mengucapkan matur kungi panuwun tanpa pepindhan khusus dumateng keluarga agung Bapak Sugiyatmo mugi paripurna adicara menika tansah pados sandang lawan pangan tansah dipun gampilaken ugi putra temanten sarimpit dina lomben imadani alam bebaran agung tansah manggih kablujengan dados keluarga ingkang maujud sakinah mawaddah warahmatullahi barokah amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun katang kula kinasih wonten Jion Pro Audio Sound System mijil saking ladan Palangan Besah ugi matur sembah nuwun Oni Production Video Shooting ugi boten katalepen keluarga agung saking Sambeng Kasiman matur kungi panuwun tanpa pemidhan. Apabila wonten kelentang-kelentang atur kula mawantu-wantu nyulo menteri samudraning Paham Somo ugi apabila keluarga agung putuk pule caos panglipur kirang nuju rono mawantu-wantu nyulo menteri samudraning Paham Somo sugeng kundur pungkasaning atur Samya Hasanti Joyo Joyo Wijanti Nirboyo Nirwikara dari ing Sambikala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun all artisnya putuk pule campur sari dados seni uklik campur sari yo dong. Matur sembah nuwun Sambeng klik campur sari untuk bule lagi aso wong bagus aja sirana longso aku teko gendong tresno terima kasih Aso. Janji tresno
matur sembah nuwun. Seni uklik campur sari putuk pule. Nuwun kula nuwun.